lurike weton pedan lumayan sing ngagem sajak kebranan luri weton yojo ngagem kasing kasing ngagem katon gembira weton yojo lurike pancen kalongkong tuwa ngagem luri pancen indah kurya murah kuwi mas dhewe langgapke mas piye ulah berbahagialah dadi wong Klaten mergo njalin kene iki klebu kecamatan Karangdawa kabupatene ya Klaten mempunyai banyak ragam budaya yang sangat luar biasa ciri khas sing ora kena dilalekake contone kaya dene lagon karyane Ki Haji Anom Surata iki Gong lurik pedan Truk iya ngagem lurik ya kena kuwi lurik ki mau wis dadi ciri khase Piyayi Klaten ora mau ngomongake Klaten dhewe ning Jawa Tengah khususon Indonesia umume ki mau ngagem lurik ki mau barang sing lumrah. Oh iya, mongko lurik ki mau sing gawe ora ado saka dalem kene ya kuwi wilayah Pedan. Lho. Wis Klaten iki kabeh ki akeh sing nuwun sewu ciri khas-ciri sing ora kena dilalekake. Contone wilayah Karangdawa. Jalin Ngetan daerah Ringin Putih. Daerah Ringin Putih pinggiran ngono kuwi akeh sing dodol bakmi Jawa. Lho kuwi ya Piyayi Karangdawa. Bangsane kuliner kuwi mau Pedan ki ya akeh. Contone saiki sing lagi utawa sing lagi viral. Sego wiwit gajah tanpa bensin. Aku mau liwat nganti atusan kaya ngono sing dahar kuwi ya bukti nyata nek Piyayi kene iki duwe ciri khas dhewe-dhewe. Bab perkara batik jarum bayat ki mau nggone Piyayi batik. Ing bab perkara wedi kowe ngerti dhewe wedi saka Ndeles ki mau weh luar biasa.
ciri khase desane dhewe kurung kuwi mau kondang gethuke. Nah. Piye? Mulane kuwi ayam juwiring kondang payunge kondang dalange. Lah, Ki Haji Nom Surata saka juwiring almarhum Ki Warasena Sleng saka juwiring Ki Bagong Darmono saking juwiring. Lho. Piye? Arep golek apa meneh? Penatah wayang, penyungging wayang saka wilayah Desa Sidawarna, dusune Mbutuh, Kecamatane Wonosari, Kabupatene ya Klaten. Lho. Perusahaan utawa baja dan sebagainya Batur Jaya ki mau luar biasa. Coba arep golek apa Klaten ki mau wis tenan. Golek toklo, alah ya akeh. Nek kono sing gampang, wah kuwi nganti gang-gange ngerti kok kuwi kok. Sargane ya. Mula matur nuwun karo Muspika Kecamatan ing Karangdawa ingkang wis paling dipalilah marang amake dhewe saka Bu Camat, saka Pak Polsek panjenenganipun bapak-bapak Koramil lan sapanunggalanipun yang sampun paling idi palilah dhumateng warga Jalin nggenipun ngawontenaken bersih dusun ing dalu menika. Mugi mawon warga ing mriki tansah pinayungan ing karahayon, katentreman, kawilujengan, kesehatan, panjang umur mulya sak turun-turunipun Allahumma. Nonton ya sih kathah matur nuwun sangat. Tur dasaripun pemuda-pemudinipun nggih luar biasa, seragame hebat. Mergo sing di gayuh nom-noman kene iki mau budi pekerti sing hebat, budi pekerti sing luar biasa. Oh iya. Matur nuwun uga marang pelindunge Bapak Sri Hartanto, Bapak Kepala Desa Wono Jalin kene. Bapak Sri Wanta ketumane, semono uga sekretarise Bapak Sumarsono, bendarane Bapak Edi Pramono RT 11. Manggon ning daleme Bapak Magiman tuwin Ibu Satiem. Weh, tenan enggak. Papane ya penak dilungguhi, diparingi kursi nggo lungguh ya kepenak, kiwa tengen iso mirsani. Wah, bintang tamu ya sih kelap-kelap. Sing kakung kelop-kelop, hayeng jantenan kok. Heeh. Kuwi kanca-kanca among rasa sing sowan binarung semananing sound system saka Zero Sound System. Ngopi damon ning endi? Omah, Bos. Oh, Tepar. Wis. Wah, ngene lho, Pak. Nek kowe omong seneng ya seneng, nek ora ya ora ngono lho, Pak. Dadi nek iki mikire tenanan nek karo kowe. Mulane kuwi, apa seneng Pakde Tarno engko gak kuwi. Malah garapi wong tuwa kuwi nek matur nuwun sanget. Ki mau lek kampret wis kondur to ki mau. Ah ya wis kondur. Mau Pakde Darman bebek mau ya rawuh mbok nek wis kondur. Lah tasih. Oh nggih alhamdulillah. Lek bibit ya isih lengkap. Ha isih no. Bibit ki bendahara kok ya ngurusi simpan pinjam